bali saka raja Wamenang bisa gawa Widajangka Jaya. Wayah dudu wayah iki wajirat solo pawongan kae arep kamu junyang gedung kuso yo sadurunge kowe mung ning gedung kuso bakal tak tunggu lah. Lagi padha ngopo? Jadi kawilujenganipun Widajangka Jayabaya. Kowe padha jaga apa padha turu? Jadi jaga. Mongko iki mau mentas wae. Aku ngerti ana salah sawijining pawongan kang nyolowati. Ning kowe padha turu. Endi tanggung jawab? Pangapuntenipun Kanjeng Pangeran, sedaya prajurit ingkang tunduk kempit sami sariyah. Ora ketang sayah kudune rak yo gilir kacang. Umpamane siji turu saperangan ana sing lek. Yo ora dadi boyo panopo. Sing batu aku tak pengerti. Coba pun juten Widajangka Jayabaya. Wis tok akeh dawuh. Bela! Widajangka Jayabaya ical. Piye kurang ajar. Kepenak anggon matur Widya ilang. Nggih. Dawuh Mongko Widajangka Jayabaya. Iki minangka pikuku ana ing kraton Wamenang Kediri. Mongko wektu dina iki Widajangka Jayabaya murca saka planggan teges Wamenang Kediri.
tanggung jawabmu kowe kabeh. Nganti widya ilang yen nganti kapersanan lan kapireng ngersane Kanjeng Rama. Urung tan murungo aku kang bakal nampa tuwa. Tinimbang aku sing dipatrapi Widana keduwung tuwe dewa pateni. Sun Pangeran Astara Paring jauh banjur Sriramu nglolos pusaka ligan arep kanggo apa ing parajab kula kepengin mejahi sedaya para prajurit ingkang katemben tunduk pemitra banjur dosa lan luputing para prajurit kuwi apa mongko sampun cetha bilih sedaya para prajurit niki sami keledor anggenipun jadi gedung pusaka. Kaya banjur ana wahanan apa ning sasana utawa plangkan gedung katuran pirsa. Wedal sak menika Widya Jangka Jayabaya murca saking plangkanipun. Widya Jangka Jayabaya jagat dewa wasisaning Bathara. Umpama to kelakon kang Srira merjaya anane Senopati kang katinanggenah tunduk kemit Puspra nglempara kang tanpa tonjo kok patenono mesti tumekaning pati tole Pangeran Astrawara sawetara ntapke prajurit ngupadyanane yandel utawa bintuwah Widya Jangka Jayabaya. Aja bali tumulya ning pamenang kalamun to ora bebarengan kelawan Widya Jangka Jayabaya. Pangestu dalem ingkang kusus. Prajurit, untuk ditanggung jawab kowe kabeh. Kula kanthi kuwi. Ora apa kang ngidlo anane Widya Jangka Jayabaya mumpung durung adoh. Ayo dibujung ning aja padha lali. Titian gagah disemetake. Wis to akan dawuh. Pangestu dalem ingkang kusus. Dan prayit lan hati-hati. Jagat dewa wasisan. Ingsun ngarepta anane Widya Jangka Jayabaya. Suwinggu lawasing ingsun talak brata ninggalake Gahar sarta ing kono ngupadi nyeranani Widya Jangka Jayabaya kagem kayuwananing kawulane mamenang atitik peranganing kawulane mamenang ana sing ora sanjek ingsun ngripta anane Widya Jangka Jayabaya. Rumangsa pinggret tatu rasane nggal ingsun. Ingsun bakal nyepatani marang sapa wae sing kumawani lan wis dusta anane Widya Jangka Jayabaya. Uripe bakal kesorang-sorang. Kesorang-sorang.
kabeh kangenang coba anane bentua paling pamenang. Katonke tanggung jawabmu, katonke jiwa ragamu kanggo mamenang. Aja pati-pati balik oleh mamenang. Kalamun durung bebareng anane bentua kang aran Widojongko Jayabaya. Ora kanthi kuwi wergadane prajurit siagake limang kanggo mawekani cekmen gampang kecekel malih. Sing hati-hati arang-arang cetok uga sing banter. Para tamu. Hei. Yogo Makaryo. Hei. Estyo Sanjoto Lumak Sarawa Kito. Tanjo.
ora entuk iki. Golek kayu. Kawatanmu golek kayu. Iya. Wayah dudu wayah, kowe golek kayu ana wewengkon Mamenang. Upaya iki wayah wengi. Enak awan ya panas sing panas. Coba lek sing adem ah. Ya bener iku Kak. Wah, Gonmu golek kayu ana wewengkon Mamenang ki barengi ilange bentuak ning Mamenang. bentuk apa? Widya Jangka Jayabaya. Lah, ilang urusane apa karo aku? bener ta? Urusane apa? Ilang bener iku. Mergo barengi kowe golek kayu mergo aku Sundawa kowe. Lah. Bener. Pusaka ilang sing nyolong kacamu. Yo. Kowe iki menang. Pasrahno kaya aku. Yo, oke. Mergo Widya Jayabaya iki ana ing Mamenang ilang. Ilang. Mergo kowe barengi golek kayu. Yo, aku mau ning kene. Terus Dikon ecok golek kayu. Wah, iki kurang ajar. Yo, cuma jono yo. Yo. bentuak ilang barengi kowe golek kayu ana ing kene. Kowe ngerti malinge? Aku dipenging aku. Yen aku ecok golek kayu. Mikir. Wah, kowe iki Golek kayu barengi. kowe cendel pasti ra iso. Yo, kandhane wanane goblok iki. Rasa goro. Rasamu tutupi. Pancen aku sengaja mleburi langkang dong pusaka Mamenang. Sediaku arep nyolong Widya Jangka Jayabaya. Mas, beneran. Widya Jangka Jayabaya tak jaluk. Durung. Terus Arep nyolong nang wujude Widya Jangka Jayabaya ora ana. Durung wae jupuk Widya Jangka Jayabaya aku ditempile. ora ana dinane kalamun maling ngaku. Kalamun maling ngaku pakunjaran kuwi kebak. Pakunjaran kuwi kebak. Wong ngene iki jane dinger biasa iki. Supayane maling gelem ngaku sepisan dikepruhi. Ruin, Kapruhi. weh. Aku iki ora nyolong kok peksa kudu nyolong. Bukti bisa dideleno. Supaya ngaku dikepruhi. Iya Kak. Sapa sing arep wani ngepuri karo aku? Raja Mamenang. Jajal keprono. Wah,
Apa? Baturku. Waduh. Jok, kowe tambah dino kok bento kowe iki. Apik. Kancaku iki menungsa lho. Kene idak. Cowok yo. Ayo medun. Wes aman. Aman. Medun apa? Saya suwe kok ora pinter, malah bodoh kowe. Bodoh ya kowe. Kok iso aku bodoh? Pertama kowe. Yo. Tulungi. Aduh. Tanda. Kakek langsung mbok brokno itu. Sing keliru kowe. Lah, sikil wae medun kudu medun. Ora anggrek-anggrek. Lah, Pena anggrek. sing sapa? Sing ngomong pacare. Iki perang, Pak. Perang sing dipikirku musuhe. Ora kok pacaran. Ngomong sih. Oke. Kurang ini. Sajane mece-meceno. Iki mono ketoprak. Ya apa? Ora sambatan. Lah. Kowe ku lho. Pedhos iki. Dalan kowe. Kowe sing salah. Apa? Sing ngidang-ngidang aku sapa? Aku. Sing ngakoni ibu-ibu main velocity sapa? Aku. Ya iku Pak Wonge, bener. Iya. Iya bener. Kowe tenan? Iya. Sak kancam. Iya. Tenan? Iya. Yo wes. Ini tak goco mendol. Kada goco mentir iki. Ora sumbut ke bengak-bengok. Hahe. Sesore utuh kok trimo yo wis. Kewane apa ora? Arep bocah-bocah iku. Yo. Wani. Lah dalah. Gambar resokan. Pinggir pojokan. Seneng yo seneng. Yes. Ini orang bicarane. Kancane peneng, Pak. Nek siki lebel. Loro yo. Yo. Oke. Ayo. Kowe, sing maju kowe. Hah? Kowe, Gak. sapa? Lu kancaku. Sapa? Gak wani. Dan kancane. Sapa?
Iki lagi anak buah. Orang gurune. Oke. Ojo Mas kalah. Ayo lo. Ora terima, guys. Aku ora terima. Tumpek kancang segala. Terima mati gue. Alah. Ojo di. Ijen padha ijen apa royoan kowe ambek aku. Kowe apa aku? Ayo. Ayo. Buka. Buka. Ben kita gegah. Mosok ngene kok buka. Loh. Ora apa-apa, Pak. Ora apa-apa. Biar bete buka. Wah, prajurit kok tetep sangar gagah. Tangane lho. Kecilkan terus. Kali apa? Terus. Lah, dak ngene. Koncoku sispek awake. Lah, Kecilkan perut. ya, ngene. Iki dilepas ya. Buang nafas. Modar lho. Weteng opo iki? Aman iki. Aman. Apa? Kaget kowe. Lah, Kok ana sumure. lho. Sumur piye iki gak sumur? Apa? Andok. Ngawur iki. Aku padasan iki. Genuk. Kayak seni rumah sangulan. Ya ngene iki. Amin. Hei! Mundur! Ayo! Oke, siap, guys.
Loro yo loro aku yo loro. Lagi cuma tenanan, ora wajib lek kowe disaja. Ayo bayu ketupa. Yang itu orang bareng. Aja kemana, jangan dulu. Ada lu apa lo? Apa? Kampes, Pak. Jadi kiwa to. Bayaran bener. Bayaran 120.
urusan apa ora? Kok mau dadi kowe ra iku tak suwe. Kandang cek salto. Wis suwe paling tak suwe. Ojo suwe, aku tak suwe dhewe. Iki karo karepe ta. Wis salto e. Salto. Jadi wong lekek iki lho. Aku salto. Ora salto. Apa? Ana kanggo kowe. Ana apa? Salto.
semangat. Ayo, gitu. Podo mutas sing bicara, kowe apa musuh semangat? Tak ranti. Cocok. Aku tuh bisa, Pak.
Aduh.